Dipun paringi tembang kangen nggih. Monggo Mas, tembang kangen nggih. Sarengan terus editor production ugi kasangku yang ramah audio nuhani pamundutan saking Bapak Kodik dalam Ibu Ripyaning sih wonten tembang kangen sarengan SKCK Nyampur Sari. Pundi Sukma Kinase Nyampur Sari Lujuk Dalu Udur. Bapak we'll be right back.
pundutan saking Bapak Kodi Dalai Ibu Riftianing. Sampun nggih. Aku ki mau